Lah ya toh, Mas. Wah, lu galu. Ajar sik, ajar sik. Double strike, Mas. Double strike, Mas. Lah. Lu, Mas. Iki lek iki disanding langsung double strike. Direk. Wah, wis sampean lumute wis alus ya dipateni le. Dipateni. Ngepot nang kene anteng ae. Iya wis ngepot nyeri terus kok ora ndelelek gitu. Gelule ngono wae kena le. Pinuk to gambaranku wae tak kei le. Aku sendi wagi le. Wes kambuangane full respon. Alah. Kecepatan nyeblake. Ki siap-siap beteti lho Lek. Berat les. Ajar sih. Lah lumayan. Wah, nane iku ngeri ya. Ora kan jawe. Sopo wae? Gawel gondrong. Glulek ora ambles we kena apa meneh ambles wis glu weh rada agak lek apa lek apa oh kaget aku iwake buabone nang mburi wes jan sip Ngelumpatke kangkung yunge kok iya Pranoto adine makku kok Lek. Iya to. Bumanten Tarmuji. Terus gone Heri Lek Prapto kan adine makne. Beda anu mbok. Sak Pak. Tapi beda mbok. Kae yo. Sapa? Kowe kuwi aku. Ngono anarep ra kena lak gebuangeten to Lek lho. Wamblese nyilip ora Lek. Lho. Wis delokne sing agal-agal iki Lek, tenang wae Lek. Wis lho Mas Dungdeng. Siap-siap wae sampean sing bedati Lek. Lumayan lek wis aja nyangkut nggonku lho nggonku bar tak gelas senare senar gelasan iki Mas nek disangkut tanggane ngono walah langsung tel nggonku ning mangane nggone sampean kenane nggonku wis lho ngono kuwi ya to langsung kae sik gonku ya kena glulek lu double strike Mas tempel sak kilan lho Mas iki tempel terus iki lho lah ra tak shooting to le lah nggonku kayak arep dlup ngono tak tunggu apa amblese sip.
Kalau kayak ngonoan kita le. Wis lah itu. Samperi lumutku nya. Samperi lumutku. Ya, lanjut. Gelu langsung tak tunggu amblese biyen jeru amblese oleh nyut ragilem ambles kena tetepan glule ra kudu ambles lek ngene iki feeling naluri dan teknik Mas lah itu wah remuk iwake. Kayak Arab gede ada pancingi. Oh, kena malahan. Lu kalem lek. Kalem. Berat. Wes nggonku wis tak angkat tenang kalem sih. Lah, wis nongol. Lu sepiro Mas? Udah dudeng. Limang nyari kucing. Wih, rada galak. Oh, wah, gulu. Yang krek Mas jenenge. Lo nggonku ya kena lek glu. Wis. Lah, ya. Wah, jos tenan. Oh my god. Wah, glu Mas. Gludeng. Gawa ya sampean. Glu ora naiki berat naiki lek. Wis sepira Mas iwake. Lho, sakmene lho lek beratane jos ra. Wah, endol. Aja diuyahi lek. Wah, Ujar. Oh, ya wis. Lu Mas lep itu. HP Master Dodo tadi berat Mas. Di sini nih Mas. Oh, itu ada orang ronda. Ini sini Mas. Nah, ini kita nih Mas. Tadi yang berat ini ya Mas ya. Berarti masih naik lagi. Lah, ini Mas. Ada pohon ini. Nah, di sini tadi. Ini tadi suasana berat seperti ini Mas. Lah. Just iya. Sip Mas. Wah. Oke. Terima kasih. Bye.